Ladalah aku dina iki arep mudhun ing alam donya, arep mudhun ing tajur beras. Goleti para Pandhawa mbok menawa isi padha sumlisip umpetan ning sawitan. Oh, nanging yen wujudku buta kaya mangkene tartantu para Pandhawa bisa weruh karo aku. Tawaniku kudu dadi menungso Ladalah. Budal. Materi para Pandhawa. Ayo. Pandhawa dipateni, yo. Ayo jungkran. Ayo. Kukusnya jakaken tegak, kukusnya diarang-arang baik. Ayo, jungkir lorone ku nek bisa dipancak, nek bisa diterima ki engko nek bisa jungkirna lorone disawer karo Pak Manajer iki. Ayo. Dengan siji-siji siki bareng jajal. Tapi sawer nang Pak Manajer, tapi kok nek ora ketampar dipotong 100. Hot. Pak Manajer bisa Mas tolong gawangannya aja digawa bali gue. Gawangannya.
Ki metu kukuse dadi pas tabrakan. Dadi pas tabrakan kayak gini. Dan kowe kukuse metu. Dan sindene keprimen jane. Ditokna ya jal, ditokna. Mau dhisik. Mau dhisik metune bareng. Legene kok. Iya. Ya. Oh, nah, ya gue. Cikro kang palato mingal prang campyo samyonga dali likit adit wileteng kondo tawang kuna muncang benjang sangat cimicil terusane kelalen wedok setas ngendhek marang laku jantraku kahanan kang lagi kaya ngene ayo sapa aranmu jenengmu sapa aranku iya kuwi Antarja aranmu iya bener banjur sapa sing dadi aranmu aranku ora ana ya mung kejaba Patih Suranamandra ya kowe patih sapa njaba negara bumi langit ayo Antarja ngopo kowe tengeh-tengeh lamun ngadang marang laku jantraku kudune aku sing takon karo kowe ngopo kowe mlebu marang tapel wates negara Ngamarta aku mlebu tapel wates negara Ngamarta ora ana liya mung goleti kejaba goleti marang sing jenenge Pandhawa yen Pandhawa ketemu arep bukapake yen Pandhawa arep ketemu tugel gulune sebab Pandhawa bakal kanggo tumbal ana ing negaraku sing jenenge negara ngawu-awu mbok dina iki lagi larang sandang larang pangan pagebluk ana ngendi-ngendi pajak tak mergo kabeh mergo pajak tak unggahke kabeh nanging jebule munggo poya-poya pejabate mula kang saka iku negaraku negara ngawu-awu mbok dina iki lagi nandang pagebluk larang sandang larang pangan gelem ora gelem bisa ditumbali nganggo tumbale ya kowe tumbale bapamu jenenge para Pandhawa tak tugel gulune alah kesuwen wong perang ku dadakan kesuwen nyang-nyangan kono sono kono wong perang kok dadakan rembugan kesuwen sing jenenge perang kowe bes rampung bayaran balik iki ngoten Pak Bu wong perang kok dadakan kesuwen nyang-nyangan dadak dalil barang rampunge ana derajane dhewe
Awas sing bene jabar perkara. Punten mriku kenang panjang maning. Ya soalnya sajine rong kumplit dadi balangi bae. Ayo ngantem mo. Nadyan kahanane panas kaya ngene. Kene umpamane sajine diganti es teh ngono ya gelem. Ah. Garap nangane bae, aja dikit-dikit. Nah. ngos-ngosan banget. Ayo Werkudara sapa mau Gatotkaca. Bisa ngrampungi tandang gawe karo prajuritku kalah kabeh. Aku ora meneng bae copot kanggo sembrojan pelomodar kabeh kowe. Ayo, Gatotkaca. Iya bener. Hut.
Aku lara kabeh. Aduh, kayak terus perjalanan alan bumaring tajur beras. Awake lara kabeh. Aduh, aku njaluk ngapura. Ora tek ngapurani. Kocak kacarita mangan kecap disiram mrica. Nalika semono Sang Prabu Dirja Kumara, ki jenenge Prabu Dirja Kumara ya. Eling-eling nggih. Sang Prabu Dirja Kumara kecekel dening Sang Raden Werkudara. Wau dipunadhepi dening Sang Raden Gatotkaca kalah sebab dicokot kupinge Sang Raden Gatotkaca dadi patung. Sang Raden Antareja dicokot drijine dadi patung. Sang Raden Anoman dicokot selakangane dadi patung. Nalika semono Sang Raden Werkudara ora mempan dicokot nadyan kaya mangkono. Eling-eling Sang Raden Werkudara arep mateni karo si Prabu Dirja Kumara. Eling-eling Raden Werkudara duwe kukune Werkudara. Jenenge apa ya kukune Werkudara ya? Kuku Bima. Wis kudu kuku Bima udu. Kuku Bima tuli kae energi rasa-rasa. Kukune jenenge kuku Pancanaka. Panca niku 5 naka niku wektu sapamunge sing bisa njaga marang wektune tegese subuh duhur ngasar maghrib isya. Upran dene teng alam donya direksa dening Gusti. Sayekti kaya mangkono Prabu Dirja Kumara den tubles modo dawa banget kukune Sang Raden Werkudara dadi sekiran jebres mati modal-modal. Oh! Ojab kacarita mati modal-modal Sang Prabu Dirja Kumara. Ning eling-eling Prabu Dirja Kumara duwe aji-aji cekelan jenenge aji-aji godhong kuning. Napa ta werdine aji-aji godhong kuning? Wong sing aji-aji godhong kuning nadyan sedina mati ping 1000. Isih temumpang nang dhuwur bumi urip maning. Iki wis mati ala aku mbok sedina ping 10 mati urip maning ora gadang temu wong wae dak cengelmu.
urip maning. Ojo mengko kubur. Dewa saka kayangan mudhun mateni aku mesti urip maning. Lai tengah wengi wis wancine tengah jam 12 awan wancine goro terus kewi jam 12 arep bubar jam 2 lanjut nopo bubar nggo sinden loro ayu-ayu saka negara seberang utawi saka tanah Jawa merantau ing Kalimantan nggih ngobarke sinden tinggal nggo tumbal nang kene nggawa sinden loro sing siji sipuan sing siji rondo lai bayar sinden larang-larang nek kon meneng bae nggo ngapa nggih Pak Ibu nggih. Wala ya mulane iki siki kon padha nembang dewek-dewek. Ngono. Ki nembang dewek-dewek monggo arep sing randa disit apa sing ngasih perawan disit? Oh, bapak-bapak ngomong sing randa disit jarane kae. Nggih, monggo Mbak Anis dulu monggo Mbak Anis. Sugeng siang. Sugeng siang. Nggih, niki wonten daerah pundi Mbak Anis? Tanjung Beras. Oh, ora ngerti daerahe potong wonto. Tajur Beras. Heeh, oke. Daerah utawane kebon Tajur Beras leres nggih. Nggih, di bawah kepemimpinan Bapak Inggil Supangkat. Ngerti ora piyayine sing ndi Pak Inggil Supangkat? Dereng ngerta. Ora ngerti? Mesti sing gagah banget. Oh, iya, gagah banget sing mau sambutan. Wong lanang keton gagah kowe nek duwe duit. Napa nggih? Iya. Rajane arep gede duit putih ora duwe duit. Lah, nggo ngapa? Nggih tuling Ibu nggih. Ai gagah wong lanang duwe duit. Nggih. Sugeng siang Pak Inggil. Lah niku Lah mbok kowe sing dengkul. Iya. Kowe mbok pegatan merga sing lanang ora duwe duit. Nah iya. Mulane dulu saya sini sin lah. Mulane bar kiye ke sinden sing kiye karep ketinggal langkene. Wis ngono lah diternak yang ngono lah. Arep gompan luwak ya kena. Iya. Nek orang nggo kae nggo umpan apa jenenge ninja sawit. Mbak apa jenenge? Bodhe. Mbak Anis. Salam. Nggih. Di sini hati-hati nek dadi randa kesuwen. Pripun sih? Randa kesuwen nek nang Kalimantan dadi kuyang. Nek duda sih. Nek duda. Nek duda ta ora apa-apa. Arep maringe lagu napa, Mbak Anis? Enten pendutan apa mboten? Boten-boten. Oh, mboten enten. Pak Inggil ngersaken tembang menapa? Kidung Wahyu Kala Sebo. Kidung Wahyu Kala Sebo. Kowe kur berarti. Pak Inggil nyuwun ngersake napa? Kidung Wahyu Kala Sebo. Wani request, wani nyawer. Monggo Mbak Anis karo Mbak Hasna kali jumeneng. Kidung Wahyu Kala Sebo kan. So si apa wis ketemu apa urung Mas Ono? Ya sosine. Sosi tambah kunci. Karo jumeneng yo. Siap. Karo jumeneng mumpung nang Kalimantan. Iya. Oh gue bok jan keton sing perawan sing ndi mbok? Nah iya. Mbak Anis de perawan mbok Mbak. Oh nggih kula nggih perawan zaman Jepang. Iya.
Lah iya sing siji wae Jan. Pak Bu, oke, rikane Pak Bu, bapak-bapak ibu-ibu, nek arep nengeri sinden gue anu perawan apa orane, gue cara nyekel mike. Gue, deleng nek Hasna kan bermain nyekel mike, gue kan? Nyekel mik tuh mesti hati-hati, nek nyekel mik tur pucuk, gue, nek nyekel mik gue bawa gue, hati-hati. Deleng sih, nah anis, deleng gue dicekel nyekel mik gue. Iya kayak gimbo. Gue, mbok, cek langsung becek gue. Iya cekem banget, cegemek mbok. Mumpung masih berdiri Mbak Anis. Nggih. Anu lagu untuk mengeling-eling kita semua, pepeling. Pepeling itu adalah lagu untuk kita semua, ngeling-eling ibadahnya, ngeling-eling bahwa kita adalah makhluk, aja nganti pada durhaka. Sing jenenge durhaka kuwi keprimen. Durhaka itu yang menjauhi dari apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala.
termasuk tadi yang dikatakan oleh Pak Manajer, kita harus menjauhi yang namanya narkoba, nepotisme, nyolong dan lain-lain. Itu bagian daripada kedurhakaan. Maka kita semua harus deling-eling, salate deling-eling, ibadah deling-eling. Lagune pepeling ora ketang segongan. Iki katur kagem semua panitia yang sudah capek, manis. Nggih, Syah. Wonten Pak Zuri, ketua panitia dan seluruh teman-teman yang sudah capek. Wis kesel dipangan Bathara Kala, lampung melasi. Melasi temen, Syah. Yo, satu lagi pepeling, satu gongan. Yo, Imam dibantu Imam. Eling ke marang kita sami. Pak Bu. Salam. Pak Bu. Salam. Niki wis jam 12 punjul. Wancine salat nggih Pak Ibu nggih. Nggih. Nah niki ngrampungaken lakon sekedap nerusaken wayangan bar niku ndonga bareng-bareng nggih. Nggih. Dan barokah lae ndoroku werku kudoro kula ingkang sowan. Ndara kula Werkudara sampean ampun tindak pundi-pundi kula ingkang badhe sowan Ndara. Tangguh sumirat iwang rawe arsa mucil ngomong paning saun caking ukir mertandan yen wis bangune jam wah sambut karo
Den, kula matur nggih Den, niki Pandhawa lagi kenang Sukerta, Pandhawa lagi dicubuh. Pandhawa lagi kenang bala rupane bala mbuh apa niki wujude ana wong dipateni kok ora mati-mati. Banjur kepiye Kakang Semar? Ngaten nggih. Sepisan as-shadaqatu lidaf'il bala. Sedekah niku nolak bala. Mila menawi tiang-tiang kok kepengin dijauhkan dari mara bahaya, tiang-tiang kepengin rezekine lancar, tiang-tiang kepengin ado saking bilai, tiang-tiang ado saking Sukerta, kepripun carane kata-kata sedekah. Dinten menika panitia badhe ngubengaken kotak infak. Leres? Kotak infake pun siap napa dereng? Pun mubeng napa dereng? Mila mangkin kotak infak tak aturi mubeng padha sedekah ben kula panjenengan ditebihaken saking balak lan bilai. Allahumma amin. Banjur kepiye Kakang Semar? Angka kalihipun, Den. Nika buta niku sanes buta biasa. Niku duwe aji-aji jenenge aji-aji godhong kuning. Aji-aji godhong kuning niku bisa lebur kali aji-aji godhong sawit. Banjur carane kepiye? Mangkin di sebelah kali godhong sawit. Banjur sing arep ngemet godhong sawit sapa? Mila kula nyuwun kali panitia. Panitia nyuwun tulung dipetaken utawi disebelahaken godhong niku lho blarak sawit niku lho. Mboten ketang 3 kagem nyeranani supaya lebur saking Sukerta. Monggo. Sinten niku sing arep ngemetaken? Ana apa ora? Tulung dipetna kae wit godhong sawit ke lho. Godhonge bae aja sawite. Nyun tulung panitia nyun tulung. Mriki nang arep sawite seton. Endi? Mriki. Nah niku enten sing badhe ngepet. Kali nunggu nggih Pak Ibu nggih. Niki kagem sarana nyeblak Sukerta supaya ical saking tajur beras. Allahumma amin. Amin. Monggo kula tenggo sawitipun monggo. Sawer 1.000. Mungkin paruan kali mau sing ngemet wong pira. Sawite kudune ganjil 1, 2, 3, 4, 5. Nah, wonten godhonge wonten 5 nggih Pak Ibu nggih? Nggih. 5 niku Pancasila wonten pinten? 5. Rukun Islam wonten pinten? 5. Insyaallah niki kula panjenengan berkah Allahumma amin. Ning nek kepengin ulih pitulunge Gusti Allah kudune godhonge 7. Itu loro maning iya pila-pila kene ngepet maning kene ngepet maning 7 itu ini kesuwen ora susah lah 5 bae lah kesuwen ya niki Den niki disebrangaken dateng buta nika mangkin butane badar dadi napa
ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard ma alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyus samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Nalika semono Raden Werkudara ngasta cemeti Kyai Godhong Sawit den seblaken dening angganing Sang Prabu Dirijawara biar padha sakala dadi Bathara Kala. Adalah sapa wong kaya ceret. Nenek karo aku, ora ngerti karo aku sapa? Semar Badrana ya ayo. Aku ngerti kowe sapa? Kowe iki Bathara Kala. Ayo. Arep ganggu gawe karo masyarakat Tajur Beras, arep ganggu gawe karo warga masyarakat kene, arep ganggu gawe karo para Pandhawa. Yen kaya ngono ayo, yen wani karo Semar Badrana ya tantuti dadi ora Semar aku bali. Menika sukertanipun sampun ical saking Tajur Beras, Pak Bu. Pak Bu. Monggo donga sareng-sareng nggih Pak Ibu nggih. Lil barokah wassalamah wan nafi'ah wa rizqil wasil bismillah al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa tamam sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana kullaha wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa bi hikmatika wansurna wa dhakkirna manasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan nafi'an salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna hadzal qaryah ma'muran bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakah wal futuhat wal fuyudat takasratil arzaq wasliha wal afiyah wal barakah wassalamu fid dunya wad dunya wal akhirah wa ala alihi washabihi wa barik wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Sekalapatan yen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia